amawiti carita kabiji saking Serat Mahabharata inggih punika pagelaran Ringgit Purwa kang dayane bisa papadhang labet ing mriku sinung piwulang tuwin pralambang palupining tiyang agesang. Mila sinebat wayang utawi ringgit wayang kang werdine wajib sembahyang. Ringgit kang tegese Sunan Giring kang anggit. Purwa kang tegese tilaran para kina wiwit saking Wali Songonaya katedhak dening para pujangga kang wis asung sasmita. Suradira jaeningrat lebur dening pangastuti. Sapa wong ingkang andhisiki piyoleng mriku bakal sirna wahyune. Kelir pinentangi bani jagat kang gemelar gedebok kaesti pinangka bumi. Uruping plincong sunarihan lai pesemoning soroting surya candra ndarum yang kartika. Unguling gending pangling widawati. Pesemone bungah kalawan susah alam pikirane manungsa kethok keprak nyar keteking jantung. Diadal kang murba pinangka dadi utusaning Gusti. Haninggih punika gumlaring kayangan Suralaya. Ya kayangan Jonggring Salaka ya Jonggiri Kailasa Ngondaran Dirbawana. Ya Paku Jamur Kataliwarna. Kayangan saklangkung gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati apa tandani gawat. Bebasan jamamara jamamati jimara keplayu. Lamun tono mendung barat peteng dedut lelongan. Satemah samya miyak nganan miyak ngiring labet kenging kapraban ingkang mangarep srama ing mriku. Sinten to ingkang pinangka dados tetungguling para Jawata ing nratoni kayangan Suralaya. Wenang wisik Sang Hyang Bathara Guru, ya Hyang Pramesti Guru. Ya Hyang Nilakantha, ya Hyang Marting Jagat, ya Hyang Marbudha Ingrat, ya Hyang Parama Siwa. Mila sinebat Sang Hyang Bathara Guru kang kecip minangka dadya tinulat tinulada marang sedaya para titah tumuju marang kautaman jagat nata kang Sang Hyang Bathara Guru pranata jagat saisine jagat girinata Sang Hyang Bathara Guru nguwasani sedaya gunung ing Arcapada. Nilakantha kang Sang Hyang Bathara Guru duk nalika ndhawaken dhateng sedaya para putra Jawata Samya ngrata Gunung Manikmaya kinarya damel kayuwangan satemah den paeka dening Dedya Kala Calakutha kinen nginum tirta sendang panjenengan kang mawa isa satemah Sang Hyang Bathara Guru belang tenggoira catur puja kang Sang Hyang Bathara Guru astane sekawan Manikmaya kang Sang Hyang Bathara Guru dumadi saking kuninganihan 3 nalika semono njlenggah kursi gading ninemekan kasur babut radani kinebutan lar badhak kanan tanah pikiring kong semangambar-ambar kandhane prating pangurakan nggaira den apit para widodari ingkang sulistya warni nalika semono jlenggah satata sinten ingkang kepareng gajajar kalawan Sang Hyang Bathara Guru lah punika Jawata saking kayuwangan Sidik Pangudal-udal ingkang wisik Sang Hyang Bathara Narada ya Hyang Kaneka Putra ya Resi Sanggya sawetawis pepanggihan pramila samya gapyuk rupyuk relangkuran sigra nggarep sidhem remanem tanuna banek ing walang isik dereng ngantos simbah wacana kasarup iswanara ingkang putra Jawata saking Salendra Bawana inggih kang wisik Sang Hyang Bathara Indra ya Bathara Padya ya Bathara Surapati
bagus warnanira ngapuan rancang astanira kemedhot padoning latyamung katonake dinangu Nenggara Sang Hyang Manikmaya mung tansah mrih atosaken dhateng tuk sumbering gara-gara ingkang sumunduling Suralaya. Sawetawis Nenggara Sang Hyang Bathara Manikmaya teka kaya mangkono wijiling wicara ingkang dereng kawiyos sing lisan. Sasongko Sasongko kumanyar Lengung ramyan engkang sasongko mangrengga ruming mangken tanpa sireng hal
ingkang murubing Kian sarwa Aum awi genam swastihastu namasidam sibaratu tatastu hasdo manggita kakang kaneka putra sarawujeng andika kakang kula ngaturaken pambagya panakrami mawantu antu kunjukun wonten ngarsa paduka kakang Narada kawula nuwun pergenjong pak pong Buk bolong waru dayang tinegara ngulung kali codhe milingetan sapa sing gawe wicel kater. Lho niki Adi Guru. Kula tampi kanthi syukurnan penggalih sih panakraminipun Paduka Adi Guru lho srajab suwanipun Kang Bapa. Mboten langkung namung muja paestanipun Kiraka Paduka. Suda pangudal-udal kewala katurun ngarsa Paduka. Adi Guru kawula nuwun. Lho niki Kakang. Pangestu Paduka Kakang Narada kula tampi tangan kalih kula pundi mustaka mukti dadosa jimat paripih. Keparenga Kakang Narada kula atur nggangeng sekeca. Lho nggih. Adi Guru kasinggihan kados sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngarsa Paduka Adi Guru. Lan putraku nggih Bathara Indra rayawat padha raharja. Sowan kita marakana ing ngersane Kang Rama ya nggih Indra kawula nok-nok kawula ninggih. Mundi pangestunipun Paduka Kanjeng Rama Dewaji raharja sowan kula namung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kewala mawantu-wantu kunjukun ngarsa Paduka Kanjeng Rama Pukulun kawula nuwun. Ya kula sadurunge lawan sawise wis ulun tampa kita ngaturake pangabekti rayawat kepenakna anggonira lungguh. Lho nggih. Kasinggihan kados sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngarsa Paduka Kanjeng Rama Pukulun kawula nuwun. Mangketa Kakang Narada pramila Paduka tebih kula awit celak saya kula raketaken menapa to menggah baya wigatos sing pasewakan ing dinten samangke. Tanah sanes kajahi namung kula mrihatosaken dhateng tuk sumbering gara-gara ingkang sumunduling Suralaya. Satemah para dewa dewa apsara apsari widodara widodari samnyawayang wewuyungan. Bumi genjot samudra kocak kawah candra dimuka lir kinebur kebur. Rengating sunguling lembandi ngantos kadosan jebol-jebol korining sela matangkep Kakang. Menika gara-garanipun menapa keparenga Paduka kula aturi paring dawuh. Lho niki Adi Guru. Sanajan kula menika mboten matur kekiranipun Paduka menika menapa awit Adi Guru menika sak kelangkung pana keplasing cipta tegesipun Paduka menika ngertos saderengipun winarah. Wasan jagat triloka menika sampun rinegem dhateng Paduka Adi Guru. Pramila kula pula matur persasat kados dene samudra sinarman mboten wonten guna paedahipun. Kakang Narada, kula nitimbang ngadhawuh Adi Guru. Najan kula sampun
ngawuningane menggah lelampaning keng Deng kelampahan angin menawi kula batang persasat kados dene kula batang cangkriman ulun pribadi pramila amrih prayoginipun kinarya kangge pambukaning kandha kepareng waduka kula aturi inggih menika ngendika ingkang prasaja menapa ta ingkang dadosaken gara-gara menika Kakang menapa wonten sila kembar warna menapa dene reksa ingkang mawa teja menapa dene wonten pandhita ingkang malih tingal menawi wonten sila kembar warni kapundhuta pinangka gantos ompak ing bale Marcukundha menawi wonten reksa ingkang mawa teja kapundhuta kinarya gantos ompak ing pinangka gantos saka guru bali papiawarna-warna minupamila Kakang monggo kepareng kula aturi paring dawuh oh iki menika kedah kula matur ugunipun mekaten adi goreng dadosaken tuk sumbering gara-gara menika mboten wonten malih kajawi menika wonten salah setunggaling titah mboten sanes kajan namung keng wayah paduka piyambak pun Gatotkaca ingkang wedal dinten menika tetapi yoga brata utawi tapa brata wonten sapucaking gunung Jamurdipa laminipun sampun mendungkap sekawan dasa dinten sekawan dasa hari menika adi goreng dadosaken tuk sumbering gara-gara lajeng Gatotkaca tapa wonten sukuning ukir Jamurdipa menika nggadahi panyuwun menapa Kakang menawi boten kelentu panyunipun pun Gatotkaca menika badhe unjuk rasa tegesipun badhe nagih berjanji dhateng paduka Adi Guru. Sabab menapa dok nalika Gatotkaca tasih jabang tetuka. Tasih alit sampunatipun paduka dadosaken jagoning dewa ngenaken Alendra inggih inggih menika pun Prabu Kalapracana kayanipun Patih Sekipu. Sareng Prabu Kalapracana Patih Sekipu sakmadyabanipun sampun pejah dening tanganipun pun Gatotkaca paduka paring dawuh nggih Gatotkaca tetutuka besok menawa tumeka wayaning mangsa kala yen wis akeh dewasa jeneng kita bakal tak kepyakake dadi ratu ning Sela Kandha Warubinangun lha menika menapa paduka menika mboten kemutan Adi Guru lho mangke rumiyin Kakang menika jaman menapa kula sampun kelipyan kula mboten ngrumaosi bilih kula ndawaken berjanjian kayanipun Gatotkaca mekaten lah kok ngono iki selali iki dos pundi Adi Guru lah wong kula kemawon kemutan kok paduka mboten kemutan paduka sampun adipun paring dawuh paring berjanjian kayanipun Gatotkaca nggih rene sira bisa ndenakake Nalendra nggih si Prabu Kalapracana Patih Sekipu besok nek wis tekaning dewasa tak dadakake ratu ning Sela Kandha Warubinangun. Lajeng niku simpen ngedos pundi Adi Guru Adi wah. Bola-bali wong tuwa akeh melaleni ora. Mboten Kakang badhe menapa kula mboten kemutan menika jaman sampun pinten warsa laminipun. Menawi saking pitanganku kirang langkung sampun 2 dasa warsa utawi 2 dasa taun. Kok paduka menika mboten kemutan dos pundi bala dalah pergenjong pragenjong. Pak Pong, ada soto jenenge Robyong. Rambut dawa jenenge Gondrong, untung-tek jenenge Ompong. Wah, wong di bojo moblong-moblong tinggal jagok mah dikeloni wong as kurang adan kula Adi Guru adiku. Langka bosok Robyong mung gane beton nika dos pundi Adi Guru paduka menika sampun janji mongko paduka menika dewa. Dewa menika tinulak dhateng sedaya para titah. Tinulan tinlodo kangge tepo tulodo dhateng para titah kok paduka dewane njut akeh lali niku dos pundi menika Adi Guru sak menika mekaten Kakang rening paduka menika tasih kemutan mbok nggih cobi kepareng kula aturi njaraken duk nalika lampahan 2 dasa taun ing sampun kepengker menapa estu kula menika paring dawuh nibakaken upata dhateng pun Gatotkaca menengaken cobi kula aturi priksaning menika bumi konjang kanjing langit kelap-kelap katon lirik kinjanging alut
Risang mawe gandrung sabarang kadulker ukir nyomoyak mayek Nai paduka digurwati mirsani sejarahipun untuk